Ya la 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 la. Ya. Ho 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 ho. La la la. Yang menungger. Hoi, ae, hoi, ae. Oh ya. Maha Karya Manunggal. Oh ya. Oh ya, oh ya, oh ya, oh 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 oh, hey, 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 yo yo yo, ya, alon-alon ger. Ulun dumateng para artis biduan Mahakarya Manunggal segera merapat datang ke sasono pagelaran Mahakarya Manunggal. Ayo Lega rawuh datang sasono pagelaran Mahakarya Manunggal. Yo, terima kasih. Ho ho hey hore ho ya oh ya oh ya hey hey ho ya lo ya eno para artis biduan Mahakarya Manunggal segera merapat untuk sasono pagelaran. Terima kasih. Ayo Michael. Lo. Play. Ho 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 ayo alon-alon ger. Ayo ger. Turwakon kelakon ger. Karya Manunggal. Monggo Mama Inge. Mbak Fitri. Ya monggo. Waktu terbatas. Terima kasih. Oh iya. Ya. Karya Manunggal. Oh iya. Lo. Yo. Hey.
Lei, ayo. Ya. Lei. Oh iya. Oh. Lo. Oh iya. Ya. Ae, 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 ae. Oh iya. Out. Korong, korong, Prabu Klono Sewan Tono. Keparingo aswa Guru wayang-wayatan waiso Tutang satambas tutiro Betuk sapang bima Sun sabetaken gunung jugruk Sun sabetaken lemah jungkar segoro asap Apa maneh singo barong lumpuh tanpa doyo Hey! Oh ya! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh! Hey! Oh ya! Hey! Oh ya! Oh! Lo! Oh ya! Oh! Hey! Lo!
Baik ini yang berbahagia Romunun Pak Sukilati Namo Buddhaya. Salam kebajikan, salam sejahtera untuk kita semua. Sugeng siang dan selamat berjumpa kembali dengan keluarga besar Nabi, keluarga besar Paguyuban Stereo Mahakarya Padugan. Di bawah naungan Mas Rega pribadi hadir dari kawasan Sugosari, Kunil, Lumajang. Satu kehormatan. Hari ini bisa hadir kawasan Dusun Talunonggo, Ledo Ombo, Sumber Probolinggo atas. Diundang dari Bapak Wahyu Kiki, Ibu Wahyu Kiki sekeluarga. Dalam rangka Yomeniko Garwarso tas Tugel Kuncung ulang tahun Ananda Wahyu Kiki Gunadiaksa yang ke-7. Juga sekaligus menghibur seluruh masyarakat Talunonggo dan sekitarnya hadirin. Juga Mahakarya Manunggal jabaran dari Sitek Production Shooting hadir dari kawasan Bantaran Probolinggo. Juga didukung semuanya dari Alwanda Audio Ledo Ombo Probolinggo terbina. Baik, awal jumpa kita saudara di sini kami hadirkan Ujideng Indio Beniko Arupi Sang Raja Wali Mahakarya Paduga. Disusul ada Panglima Kumbang Mahakarya Paduga Lentukan. Baik, selamat menonton, selamat menikmati. Sugeng Amir tadi semoga eno dibajut kialon-alon Mahakarya Paduga kita untuk Anda. Ada Sidik Production Alwanda Audio. Terima kasih. Yo. Ini salah pembuka dari kami Mahakarya Paduga. Awal jumpa kita di sini. Coba kita simak ada yang kembali hadir wujuding Sang Raja. Oke, alon. Sang Raja Wali, ayo nanti baju ki alon-alon no. Wujuding manuk gede banget.
tembang-tembang dampiar pepe lampani royai makarya manunggal yo yeay ye kari panas yo roti ye ye menawi wonten kemanten putra putri saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu Kiki ayo ditepakno alon-alon Pak ya terutama yang berulang tahun Mas Wahyu Kiki Guna Diaksa ya monggo yeah out Kita goyang lagi bro. Mama Fitri ayo yo bacot ke alon-alon Kang Momo dangdut ke Kang yo yo lo lali ya yo out panas hati out yo yo sampun paripurna wujuding Raja Wali Mahakarya Manunggal anganipun maring tugas maring suka dumateng panjenengan sedaya para rawuh mekaten saged medal jatuh sasana pagelaran aino berputar-putar langsung gua iya kaya nambahi wangon asarayu lan kuning ramokal atiku dadi komeng mesemo sedidik aku wis trimo oh lolale ayo no ya le ya persiapan yang di belakang ya ayo no ya le ya
kayak dalane, kayak dalane. Baik, kali ini kita tinggalkan segala wujudi sang Raja Wali Magarya Mandungan di belakang. Kembali kita simak adang yang bakal hadir wujudi Panglima Kumbang. Ada macan dari Magarya Mandungan. Mungkin ada dua macan kembar dari Magarya Mandungan juga ada. Sugeng Siang Brorau, Sugeng Amir Sani Nun. Ayo bajut ke macane alon-alon Kang Dimas gede banget mega mantap alon-alon Yai. Woi, Panglima Kumbang ya, ya dampiak beber alon Yai tur waton kelakon ger. Ele kemantene ditakokno le. Ditumakno macan alon-alon Yai. Ger. Yang berulang tahun ada Mas Wahyu ya. Putih niki Mas Wahyu. Putra saking Dudu Wahyu Kibot, Wahyu ulang tahun. Ngawur ya. Oke, Mat, Fitri jaluk ngombe Mat, golekno banyu Mat. Fitri. Mimi. Iya. Saudara panggilan air minum Mat, air minum ya. Ya. Dulu saya butuh matang baru bedak sinaman, oke. Ini kalau besar dari Bapak Wahyu. Datang panggung nyun dipun kirim wujuding toyong minum ya. Matur coba dulu. Hey, ayo dulu Kemi, ayo Ger. Dole Kemi, ayo dole. Kemana itu mana dole? Wasih Hisariarika Hetiani Samanang Seni Biangi Ulorika Dia kudangane hati Mama Ike Segoroyo ono besi sire son welas tanah watese Alwanda Audio yo Titik Production Gojeli alon-alon Cak Kemi. Iya Cak, oi.
Rasane Yo. yo sedikit ati ketemu rek dino buri Out. dalam alit rek teriji Yo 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 yo. Kecil. lali tumakane hati Kecil kano. Ayo. Panglima Kumbang. Ah. Oh Ah. Yo. Ayo. Yo. Ya. Wow. Wow. Yo. Wah. Boy. Oh, putling. Lo. Ya. Awas hati-hati ger. Panglima Kumbang. Mahakarya Manunggal ya. Oh ya. Iya ini guna talan awan abrale. Oh. Baik, kali ini kita tinggalkan wujuding Panglima Kumbang. Nah, kali ini coba kita melintas di kawasan Pulau Dewata Bali. Bang hadir wujuding Barong Preceng Leyak Bali. Mahakarya Manunggal untuk Anda. Selamat menonton Sugeng Bersadi. Semoga Dayo. Yo. Bel. Jagat Dewa Bathara ingkang rawuh tiyang dewa. Leyak Bali. Barong Preceng Mahakarya Manunggal. Takut. Sampun sowan dateng pelataran Pasewana Geng. Yanipun Bapak Wahyu, Ibu Wahyu sekeluarga. Inggih menika Barong Preceng Mahakarya Manunggal. Kamudi siang menika saged dadosaken remene penggalih Kakung Puntri Mara wami arsa siang menika. Cakbut. Leyak Bali. Dayo beli. Sameton beli sameton yo. Sameton beli sameton. Wow. Beli sendut ya. Beli sendut Kang ya. Kangge Sasono pagelaran
raunipun leak-leak Bali bareng merenceng bareng gedeng langkot janger Bali nganggep enak yayi yo dados dipenake ya cuman yayi mama Ike Dawur Rama. Ika. Makan momo. Yo, tanda no. Jangir ala kijang jangir Ya bangsa pribadi yo si badhe foto bareng aturan oh le wong poro pinanganten Kakung Putri Bapak Wahyu aturan Jangir Bantal yo Kang Dimas Lompret kok pipi bangsa pribadi Gedere Kang Dimas beno rame os lah nak penak no sponsor Bapak Sipati foto bareng keluarga besar saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu nggih disampun nempel ugi gunging matur sembadut iya gantosan no keluarga besar saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu artise nggih disawerno ya monggo penghormatan Bapak Wahyu ya yo matur sepanuwun Bapak Wahyu matur gunging panuwun terima kasih yo hurra huri Jangir Bapak Wahyu nanggap Jangir Jangir iya
sitik sutik nyutik janger yo mama ikut joget janger sani asli bangsa pribadi bangsa pribadi MC ini ora payu MC ini gurih ada kamu ngaduk lestari tetap lestari yo iki ae janger Mas Wahyu ibot janger kaki janger bawa gaya madungan duit janger yo mama Ika joget janger sani asli bangsa pribadi Halo, halo Yayi. Wujuding leak-leak Bali janger Bali. Bareng Prejeng Mahakarya Manunggal Yayi. Waktu sampun cekap nggih. Saged sami medal dhateng sasana pagelaran Mahakarya Manunggal wonten siang menika. Sameton beli sameton. Alon-alon kanthi yo. Alon-alon kanthi kelakon iki. Rawu Kagum Putri ingkang sampun paripurna wujuding leak Bali bareng Prejeng Mahakarya Manunggal anggenipun edukas nggih. Nuwun sewu sadèrèngipun kula lanjut atraksi dhateng Mahakarya Manunggal dumateng keluarga besar saking Bapak Wahyu nggih. Kadejangan dhateng panggung nyuwun dipun kirim toya nginum nggih, tirta nginum. Nggih. Nek wonten kopi nggih mboten menapa. Nggih, matur sembah nuwun. Baik. Adicara salajengipun dhateng kula keluarga besar saking Mahakarya Manunggal ingkang badhe ngatur racane Widi adicara. Iku punika dhateng negari Cina. Nggih. Si barongsai untuk Anda. Sugeng siang Prarawuh, sugeng Amir Sani. Nuwun. Operator Alvanda Audio mic tambah 1 bos kagem gedung reok mic tambah 1 mic tambah 1 lagi mic bos iya coba dua tambah 1 mic mas
Barongsai Manggaria Manunggal milik Mas Regal pribadi Sukosari Gunir Lumajang. Sampun sowan wonten pelataran agung Pasewadan Bapak Wahyu, Ibu Wahyu Kiki keluarga. Dalu nongko yo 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 yo. Kocak koci kocak koci kocak koci ya. Kocak soy dikap. Ya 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 ya. Yo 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 yo. Ya oh. Aduh. Saya tak duwe leteng moro-moro wis. Kok ketinggal. Baik, kali ini kita tinggalkan si Barongsai Manggaria Manunggal di belakang. Kembali kawasan Pulau Dewata Bali. Kita ada di sini. Oke, Pulau Dewata Bali untuk Anda. Ratu Kemanten Manggaria Manunggal untuk Anda. Ele dibacutno alon-alon kanti kelakon bun. Ngendok iya. Petok mantune siji. Jare pintu kok siji. Oh yo. Tampyak rebepe. Lampaniro. Wujude wadya bala Kakang Panjak Manggaria Manunggal. Ingkang badhe katur racane Widyadicara nggih menika Ratu Kemanten Angga saking Pulau Dewata Bali Manggaria Manunggal siang menika ugi makarya utawi nyambut gawe bebarengan Almanda Audio Sidik Production alon-alon kanthi kelakon oh yo video boil ya pokoknya pinanganten saking keluarga agung Bapak Wahyu Ibu Wahyu Kiki keluarga sing dipacaki kemanten nek ditumpakno kanthi alon-alon ya Neron kelakon ayo Mas Kepi diangkat alon-alon kuat tiba kuat jariku ndak kuat lek awan Herman bengi Herpin kuat tiba sampun minggat jateng wujude Ratu Kemanten Angga pinanganten saking Bapak Wahyu Ibu Wahyu bisa muter-muter alon-alon yo yo oh yo oh yo Gede kalintang mendung andalaya ayang sinai pradangga adi minangka barangane tandha-tandha purwa carita mangke kalatan talunangka
wonten pelataran Pasewatan Agung Bapak Wahyu Ibu Wahyu Kiki keluarga inggih punika Ratu Kemanteno Gogo Mahakarya Manunggal ingkang sampun waringi suka dumateng para panjenengan para rawuh dados para remenira penggalih dumateng para rawuh kakung putri siang menika eno kangge gregenge sasana sanipun Ratu Kemanteno kemarin gedhe ngelandhut kanthi alon tur waton kelakon nggih nuwun monggo Mas Wahyu bilang gampi alon-alon Yai yo lulale yo Gadget nama Maike Umpama Sri Rama Sekar melati aku kubagi damsari ya iyo Umpama Sri Rama pergi wong piantos aku kang mangan niati sinek seni tangi luka semoga janji prasetyane ngati tansah kumantengin nena rinoso beroso rasane griya piterosa jaga raya palingono Makan orang ilang memanisi aku hati-hati ayo punggawane ben ora rame joget bareng-bareng ayo punggawa sing mikul punggawa artine ya sing mikul ayo Cak Kemi dijogetke dangdute alon-alon ya nggih monggo Mahakarya Manunggal ayo joget ngarepe Gogo ben masuk syutingan ayo Mas Kemi dan kawan-kawan ayo Cis muridmu ajaran joget ya yo nalikone roe jaluk hatiku lam-laman siro wong piaku ya yo mati ora tiada lali dangdutke lagai yo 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 ayo joget ning Arab jogete ning Arab jogete ning Arab lamun ning buri ayo ning Arab kolani apa mi kolane mi angkang ini sorry
lanjut ke mana alon-alon iya sip. ambekan dulu ambekan di sini Iya. Bernapas dulu. iya tarik napas siji loro telu budal no alon-alon iya Nalikane roe niteno wah Laman siro wongyaku Hati mati orang yang lali Lagai rintangi mlaku Monggo katosan pinanganten dateng pelaminan nggih. Sing ana dhuwur kuwade tumpakno getenan no iya. Para leluhur saking keluarga besar Bapak Wahyu, Ibu Wahyu Kiki. Nggih. Pun ngantos wonten ketinggalan terutama sing berulang tahun nggih. Monggo Mas Wahyu katuran pinarak. Diterasa jagat royo Enak aduh. Bagetan samudra Ya yo. Orang yang memanisi aku Yati ati salawase Yo so. Terus ya Mas Putra Dilanjut Mama. Nggih, monggo Mama Ike. Dilanjut alon-alon nggih. Kanthi kelakon nggih. Monggo siji loro telu budal nggih jumenengke alon-alon Mama Ike. Nalikone roe telu Yo. Laman siro wong aku Cak Dimas iyo Hati mati orang biarkan iyo Lintangi mlaku sampun dipun pinanggani wujuding ratu kemanten Aino dipanjenengan kebo giro kanthi alon-alon waton kelanggon Yai Ger yo Logat mojo kakang Panjawa Diobolo keluarga agung saking Mahakarya Manunggal Medal dateng Sasana Pagelaran siang menika. Gawe kok Oke, ingkang sampun paripurna wujuding ratu kemanten Mahakarya Manunggal adicara salajengipun para rawuh panjenengan kula pirsani mudune widodari inggih punika arupi awujud inggih menika tari goyang bokong digoyang tari serimpi sekar jadilan Mahakarya Manunggal kagem panjenengan sedaya
Sugeng siang Prawo, sugeng Amir jadi semonggo Edang Dimas diringi alon-alon. Sawangen alon-alon kabeh. Yo. Di ao lelo lali. Yo, hey. Oh, kejere nih, kejere. Opo aku kurang Kejere turun. Yo, yo, yo. Lah, ayo Min. kurang sayang. Ho ae, yo. Ya, ya. Ho ae Mama Yuli. Ya, oh eh. Iya, lo. Amuk ngerti deh. Tresnoku karo kowe Mama Yuli. Iya iya Hilakae sawangan mabitri. Oh iya. Awas. Yo Oh iya kurang dong. Kurang sayang Mbak Fitri. Ya iyo. Kejare yo. Lakae sawangan. Iya iya. Lakae sawangan. Lintang Yo kurang sayang. Lakae sawangan. Iya iyo. Kaya apa Mama Fitri? Kurang hati Mas Wahyu.
melok mumet. Padahal Mas Wahyu Melok ngombe sawangan yo lakai sawangan ya iyo lakai sawangan Pak Wahyu Getiare luput tari goyang bokong digoyangi nggih menika kawujud arupi tari Serimpi Sekar Jadilan Mahakarya Manunggal nggih dipun pandhekani Mas Rega Wijil saking Sukosari Kunir Lumajang siapa menika dipun undang kalian Bapak Wahyu saha sarimbit Ibu Ayu Kiki sekeluarga monggo katuran kadi sanget Gladiri mios datang pagelaran nyumping utawi nyawer wujuding tari Serimpi Sekar Jadilan Mahakarya Manunggal nggih kalian artis biduan Mama Ike nggih monggo disukani gending-gending lelagon sing kepenak Mama Ike nggih makarya sesarengan sidik oke Alvanda Audio nggih monggo dados lagune kaya sing nyemek-nyemek sing kepenak spesial kagem tuan rumah nggih lha niku digoyang bareng-bareng Mahakarya Manunggal akoy iki lho monggo Bapak Wahyu sumangga kepingin iso urip andra ngarep-ngarepno iso urip seneng biarang rika ya biarang rika isan amon sanjur ambio angio belas nomriko isun kok aduh di iku miakni sing kira biakal bisa susun merujuk Dek Yuli apa ke wangi gak gabang kiwa rasa asehan suci yo inu enak no iya inu yo riko sing jalan
wangi kalane yo yo Monggo Bapak Wahyu, Ibu Wahyu. Bulan kebesaran yang Ibu Wahyu, Ibu Wahyu, keluarga. Katuran sampai mio, jatuh pagelaran, nyompeng wujuding tari serimpi sekar jadilan. Goyang bergoyang, Mahakarya Manunggal uye, matur semadu, no way. Ayo Kang Momo. Kalau tuh ngodong asik, asik, asik. Oh. Tak seke, tak seke, tak seke, tak seke, ayo, ala keri, siji enggak keri, siji enggak keri, aduh di, iku. Mahul, Mahakarya Manunggal. Gambang Diwo, Mahakarya Manunggal, dados pambukane gedhe kagem tari serimpi sekar jadilan goyang bokong digoyang sing menika nggih menawi tasih wonten sing badhe miyos dhateng pagelaran nyombing utawi nyawer wujuding serimpi sekar jadilan keluarga besar saking Bapak Wahyu sarimbit Ibu Wahyu sekeluarga katuran terutama dermogati tuan rumah siang menika Bapak Wahyu saka Ibu kaina dikai lagu siji kas monggo Mama Fitri apa lagune oke sabun siaga nggih ayo yo ana sidik rodong sedih ada Alwanda audio sound system asik asik
malu denai tamalu Kopi mata lincah Lincah membuai salah tingkah di udah gagah benar mendayo sungguh mendayo lebaran oren nainan punya Cina tanah. Ada Mama Fitri untuk Anda. Magarya Manunggal yo ya. damai hati Damai hati. sabana damai hati siapa Belum. Ayo mat, nyumping omat. Nanti mama. Idua. Oh ah oh Yuli, Enaloki, Mama dia, nanya Mama dia, ada si kembar untuk ada. Ade, Kita goyang lagi bro. Fitri, goyang dong. Yo, sekong sekong. Walah, hehehe. Damai hati. Siapa lo? Enak bos. Ayo yo. Icik icik. Yo ayo oh ah yo.
Para rawuh sampun